Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat Bapak Ibu. Alhamdulillah. Iwak klotok nandukur karpet nyedot rokok matu beluke. Arek wedok saiki senengane joget-joget nanggone TikTok pamer bodine. Ngono iku kadang sampai ketok udale. Kayak ngebasilal. Ngombe kopi kelalaken jagang jenengku Robi arek Jombang. Edung saiti-saiti Bapak Ibu. Ake bencana alam ana ngendi kono iku telur ana gempa bumi banjir bandang uga ngamuk gani mulane iku ayo dieling-eling dhewe urip nang alam donya akeh kodane aja sampe kaliru nglakoni urip karo dalane mulane ayo eling marang pangerane aja lali kabeh karo sedekah satelo aja padha sombong apa maneh angkara murka nek kowe ngono diasap panangan neraka. Ayo Cak bandute Cak. Ceweke ayu rambute dicek potongane seksi karo gawe sing elek muga hubunganku iso awet ngajak ketemuan nang alon-alon tak
wangi numpak peda sokun bareng tutuk nang alun-alun aku ngenteni karo ngelamun areke teko karo gawe masker mlaku megal-megal potonge ketok bunder bareng jejerku aku langsung gemeter ati tratapan koyok numpak helikopter tapi aneh arek ndiluk ae ku kepingin ero wajahe tak kon nyopot maskere dheweke menang ae kecengkelen tak bapak katut sak lambene cekap semanten kitungan kula monggo pelarak ingkang sekejo Alhamdulillah Bapak Ibu, saya ucapkan terima kasih kepada keluarga Bapak Slamet yang sudah mengundang suatu grup entertainment yaitu Budi Wijaya Entertainment yang berisi tentang talenta-talenta muda yang bergerak di dunia seni tradisional. Niatan niki termasuk uri-uri budaya. Apa maneh kajate iki kajat mantenan muga-muga Mas manten kalian Mbak manten kula dongakno sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin Allahumma. Kebetulan Bapak Ibu meskipun habis hujan Bapak Slamet request kepada kami dari tim Budi Wijaya untuk mendatangkan pesulap terkenal Bapak Ibu. Maka dari itu untuk Mas Hamrib mohon untuk diiringi dengan yang meriah, ditata dengan spektakuler, akan saya panggilkan pesulap terkenal dari Jakarta, Deddy Corbuzier. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Sing diceluk Deddy Corbuzier lah kok sing metu beton neser ngene. Beton neser rumah samu kate ngecor nggih tamu. Kon niku lho gawe klambi model apa, Dik? Katok cingkrang klambi ana sandute ngono. Kon bareten koyo jamur. Dudu jamur goblok. Apa? Jagung. Loh. Ya apa rek arek iki? Robi, lah apa cok? Alhamdulillah bengi iki awak dhewe main nggo dusun Kemendeng. Kedondong. Gelantong. Lah. Kemendung. Lah. Iso. Alhamdulillah main di dusun Kemendung, tepatnya di rumah Bapak Slamet Tayeng. Hei! Kok iso Slamet Tayeng? Cok, kok niku lho. Slamet. Slamet besi tua. Lah ya besi tua iku wis nayeng kabeh goblok. Sing duwe gawe iki lho Bapak Slamet Tayeng. Maksudnya iku ya apa sih cok kan iki? Lah ya tulisannya makan Bapak Slamet besi tua. Lah besi tua iku wis lawas, ati Tayeng tok. Karepmu sama ngomong kok gak dibayar lak nyonyo. Sing tak herani, Bu Yanti lho kok tawar dirabi Tayeng. Ya ono ya ini kok gak tetanus ngono lho. Kono dibengi ambek Pak Slamet kapok kon kok. Ya apa? Tapi aku yakin sing dilungkas tetanus iki gak liya Mbak Nia. Lah apa? Lah mari dilungkas dikeki Tayenge Mas David lah. Terus tetanus abu. Iku medeng. Ngene lho, Cok. Maksudnya Slamet besi tua duduk Tayeng ngono ora. Lah besi tua bekerja sebagai juragan besi tua. Juragan besi tua, alhamdulillah Bapak Slamet besi tua.
Patua. Celuk selamat ae. Alhamdulillah bengi iki kajate walimatul urus utawa mantu anake sing jenenge Mbak Nia. Oleh wong ganteng jenenge Mas David. Mas David. Sayange udan. Lah, ya apa maneh tok ngene iki ya kadang iku kan teko sing gawe urip. Bukan masalah sing gawe apa sing gawe urip Bi. Termasuk Pak Slamet kurang tanggap lah ya mbok nang omahku apa takok carane nolak udan. Lho, kon iso nolak udan iku? Iso nolak udan. Lah nggon Jombang iki sing kulino utawa sing kesuwur nolak udan iki sapa rumangsamu? Ya awakmu, Cok. Lah lapo? Ya apa? Kon aja kurang ajar lho ya. Kon wis sombong lek bahwasane awakmu jarene iso nolak udan. Lho ya jelas. Kandekan Pak Slamet ya. Pak Slamet iki gelem nang omahku. Yang jelas malam ini tidak akan hujan karena tak tolak udane. Ana dongane Bi masalah. Apa Dik dongane, Dik? Lah iki lho koncone lho saksine iki lho. Pak Manago. Lah. Ruwono. Ya apa? Umpama ana udan teko wetan tak tolak balik ngetan Bi. Umpama ana udan teko kidul tak tolak balik ngidul. Balik ngidul. Umpama ana udan teko kulon tak tolak balik ngulon. Umpama ana udan teko lor tak tolak balik ngalor. Umpama ana udan teko ndukur, Dik. Aku iku sing gak iso. Kabeh udan iki teko ndukur, Lah ya Bi iku aku sing gak iso lek udan teko etan tak tolak mesti balik. Tapi lek udan teko dhuwur Bi, aku gak iso. Makane bengi iki udan. Dan alhamdulillah walaupun Pak Slamet duwe gawe iki udan, itu suatu barokah dan berkah dari Gusti Allah. Benar. Senajan to udan tamune yo gak kurang. Ya. Buwane yo akeh. Alhamdulillah. Bener alhamdulillah. Lah kit mangan gitu gak ngitungi buku. Tapi dengan harapan semoga hajatan pada malam hari untuk Bapak Slamet semoga menjadi hajatan yang barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Walah model. Dan mudah-mudahan bisa menjadi amal sedekah yang jariah. Allahumma amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Moro-moro ngimami tahlilan arek iki. Karek sitok sing tak dongakno Bi. Muga-muga Mbak Nia karo Mbak Nia karo Mas David bisa menjadikan rumah tangganya yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Umpama dikei putra Bi, muga-muga dadi putra sing soleh kelawan solihah. Cara ayu iku yo ayu banget, yo ngerti agama, cara ganteng yo ganteng banget, ngerti agama. Sapa? Yo anake. Kon kenal lah wong kon karo. Jenenge ndongakno, Dik, iya. gak perlu kenal. Sing di jenenge Mbak Nia iki kon Wis mlebu dheke. masalah iki berkah yo ngene kemanten anyar lek udan-udan iki berbahaya. Ngene, Ucok. Apa Bi? Aku wis kadung dititipi ambek Pak Slamet dikongkon nyeluk dadi kobuser, dikongkon tampil sulap nang gone kene. Lho, lek perkara sulap Dik aja kuwatir. Ucok Dek sudange sulap. Ucok temenan. Modelmu. Kon njaluk tak sulap model apa kon tak tutup. Kon penonton iki tak sulap gak ono kabeh ilang. Pindho kon? Ya apa iku carane? Siapa tak sulape penonton tak ilang kabeh. Ya apa? Fokus ke depan mripatmu. Merem. Ono tak gak penonton Iya, kau nek. Lah iya wong aku. Gak ada penonton. Iya, kau. Penontonnya gak ada tak sulap. Lah ya apa aku mbok kon merem iki? Lah ya kon kok goblok. Wis, kon iki ngedabrus Lho tok. kok iso gedabrus ya, Dik? Lek ngomong sakti-saktian sulap-sulapan aku, Dek, terkenal nduk nggone Jombang, Robi pesulap profesional. Alah wong kon atasan arek 8 yang gak ento sapa. Ayo dibuktekno, Cok. Ayo. Ilmu tentang apa? Terawang menerawang. Terawang merawang tanpa melihat bisa mengetahui. Kon ngadep merono, aku ngadep merono, kon demok apa aku ro? Temen abi. Iya Alah. ro. Karo gak temenan. Ayo dibuktekno ah. Ayo. Mulai ya. Ya. Aku ndemok apa? Demok sirah. Loh, kon kok ero bi? Ya ero. Dikandani sarmet iki balik kok kene kene. Lho, ya. Dikandani sarmet iki. Ya apa sih kan? Ndemok sira ero ya. Ro aku iki. Ayo mulai. Aku ndemok apa? Irung. Dikon kok ero bi? Ero. Hari iki pi. Ilmu terawang, Dek, magician. Gak kon paling dikandani jono iki lho paling. Ya apa? Karena situ ayo. Ayo. Aku ndemok apa?
Janggut. Lho, kon karo Bi. Masalah Dek kon karo Dek. Ala masih aku ya iso bilang perkara ngono ae. Temen aku iso. Tanpa ndelok ayo. Aku ngadem rono apa Aku ngadem ngadem rono? kene. Aku saiki ndemok apa, Cok? Demok pundak. Pundak. Iya, Aku ro. Isa tibae ucok iki. Aku ndemok apa? Bokong demok bokong. Ya demok bokong. Loh, iya ucok. Ayo, kurang pisan kas. Ya, ya. Ayo. Tak itu ke ya. Aku ndemok apa? 1 2 3. Oh iya, kok tibane? Ya apa kan niku? Termasuk iki urusan sulap ditutupno. Bapak Slamet sudah mengatakan bahwa berpesan kepada ketuanya Budi Wijaya harus mendatangkan seorang pelawak dari Jakarta. Aja arek. Hancuri arek-arek. Hahaha jare. Tak sulap nemen aku iki. MC. Lho. Bocane kadang MC aja ngomong. Kon disepeleno kanca-kanca panjak, dodono keahlianmu, Cok. Nah, ojo kuwatir tak dodono, Bi. Kita mulai sulap hari ini, saudara. Tepuk tangan yang meriah untuk Ucok. Konsentrasi. Tatap mata saya sempurna. Lah. Bi, kok lampunya mati, Bi? Iki lho. Lampunya mati. Iki lho, Dek. Mripatku ketutupan iki apa? Apa iki, Bi? Iki ngono kertas. Sapa yang ngarani onde-onde? Ya apa? Kertas iki dadi apa kok nek ro? Kertas iki iso dadi sembarang kalir ta. Iso dadi sembarang kalir bilek aku sing nyulap. Mergo udan-udan aku pengin tanggapan iki cegak kudanan. Iya. Kertas iki dadi mobil. Iso, Bi. Iso. Jelas iso. Ya apa carane, Cok? Syaratnya iki lampir ana fotokopi KTP ambek fotokopi KK terus ambek sertifikat. Budal dealer mulai oleh mobil kon gawe iki. Ya apa rek nyambek mohak iki. Iku ngono jenenge kredit, Dek. Lah ya kredit lah sapa yang ngarani iki dadi mobil lho. Lah nek iso dadi mobil apa aku ngelodrok. Ya wis dodono kehebatanmu. Wahai demit yang ada di Gunung Galunggung, Gunung Merapi dan Gunung Semeru. Datanglah pada malam hari. Datanglah. Tolong bantu saya untuk menciptakan sulap pada malam hari ini. Hei. Tolong dilihat ya. Kosong ya. Kosong. Ya Allah, jangan ngomong aja terus piye. Lah iya. Kertasnya disobek-sobek. Aja murui tak kepinteran aku niku. Tapi iki jelasno nang gone penonton. Tak suwek-suwek lho ngene. Iki dimakan rek dadi Tak opo paham. iki, Rek? Dadi opo? Rek? Aja ngomong aku bingung kan. Wah, iki medeni iki, Dek. Udah si atas. Hats. Tolong yang di depan perhatikan. Ada apa ini? Ada apa? Kan opo-opo? Kayak sampe ngarani ono. Lho. Totokno sulapmu, Dek. Di lampu kasane. Hati-hati ya. Apa yang terjadi? Ayo. Loh. Ilmu sulap, ilmu magic, ngerti lah iku hanya trik tipuan, tapi aja sampai konangan, Dek. Udah itu kok sadar aku ngomong mencolot. Ada kejadian iki kemarin ya Allah. Iki mantuku 15. Iki mantuku balik pindo iki pitap. Ya apa rek? Kon sulap nyoto-nyoto gagal koyo ngene. Loh, siapa yang mengatakan gagal? Lah gelondong gulungane. Iki bukan kegagalan, Bi. Bukan kegagalan iki, Bi. Iki keberhasilan yang tertunda. Lek awakmu tampil sulap kayak ngono aku ya iso, Dek. Alah, iso apa, Bi? Kegampangan. Wong aku sing pinter ae merocot kene adakno kon mana? Lah bujuk yo. Iki apa, Cok, jenenge, Cok?
Kain, Dik. Kain. Jadi kakean tali kon iku, Dik. Lho, iki apa iki ya, Kak? Kain. Iku mah gak taplaki Pak Slamet takon jupuk iku mah. Ya apa? Daster ibuku. Iya, gone arek-arek iki tak jukuki. Kosong. Kosong, iya kosong. Aku iku tau melok sulap biyen iku sekolah nang nggone Jakarta. Ambel gedes wong kono urip nggo 8 kok nang Jakarta. Sulap iki, Dik. Teko 2 kain iku mang disambung jadi 1. Alah, sing rapet. Keren kok sapa aku sing bondo 1500 sing merucut tak dakno kon gak bondo. Lah ya dibuktekno sing kenyataane rek. Wis ditaleni dadi siji. Heeh. Iki dilebokno nang nggone kene. Aduh. Aduh. Ayo lah ngono. Le merangsang goblok lah iki ogro-ogro. Aduh, iki mbok dake kene. Le, Bi, Apa? iki sing ngerus dari sulap lah aku nek teko doan kaya wong gondangan goblok. Ngene rek. Wis meneng kok niku kate disulap. Aku kate sulap. Dadi apa, Bi? Aku tak maca mantra dhisik, awakmu fokus. Bismillahirrahmanirrahim. Nirono tak aku. Gak usah. Aisyah. Het sama lahet. Donga apa nek sama lehet barang iki? Iki ngono donga rek aja dintahi rek, lek gak Iku dongane wong wis umum lek sulap lehet sama lehet. Kon sulapmu gagal mergo gak ndonga, Dik. Wis donga goblok tapi kena-kena. Het sama lahet, ucok mulet kaken mangan solet. Lak morus goblok. Donga apa nek mulet mentra? Aja dintahi. Dongamu gak jelas dik sing elit ngono lek ndonga iki. Lah apa aku Het mulet? sama lahet. Wah ucok lek melet mesti kepelet-pelet. Lha iya, donga apa melet-pelet? Kowe aja ngomong ae ngat merono. Lek kale ngomong udah gila kale ngomong iki. Lah iya iki fokus. Mas Slamet, iki sulap aku disulap, Mat. Aku njaluk kendangan tegang ngono, Mas. Apa kita lihat teman-teman? 1, 2, 3. Alah, masalah. La ilaha illallah maka. Ucok. Aduh keri aduh. Iki gonamu kok warna ungu, Cok. Blok rapi. Lah apa iku mau bedhot oleh keri aku lho. Hei. Iki lho kok ngene iki lho. Ya Allah, Bi. Lah kok Bek. aja. Kok iki sulap model apa dek lah apa iku? Iki masalah iki kok dodono wong iki lho. Kok gawe kelapa apa iku modelan kok ngene sih, Lek Cok. kata kandhane iki malah gremes aku budal kupu kabeh nyong wae dadak kliru dek bojoku. Ya apa Cok rek? Lek pasti ukuran iki rada kurang gede-gede jewer lho. Kurang gede-gede kanggo aku. Iki tak gerong tidak molor gak karu-karuan Bi. Wes kon niku gak jelas, Cok. Ucok iso gawe gone bojone. Kon iki muruhi sulap yo gak jelas. Apa? Engkon gagal ngono, Cok. Bukan masalah karena coblok iki mah lho. Bengok-bengok tak ladeni tak mencolot. Dinten. Kurang ajar. Ngono ku mben aja dikarai rek, arek cek konsentrasi. Bapakno. Tak sowo. Sok sowo. Makanya Bi, sulap itu adalah suatu trik yang menipu sebenarnya bukan yang asli. Makanya ojo gampang guys trik-trik penipuan. Iya, gawe berkarya. Kadang itu disalahgun. Dikonan disekat. Kau ini butuh duit tangga. Ya butuh aku bapak India. Saya ngerti India. Saya gak ngerti kok tanda bedes ini loh. Malu toh tak. Yang penting kalau duit kon. Ngono ah. Ya toh. Ini wayang bayar duit. Wedi cak. Apa? Ana demit. Demit matamu kono ah. Tut. Ini duduk demit. Lah apa Tut? Grandong. Asuh. Tut. Kon lah apa bengi-bengi rene nggo pedete Wak Slamet itu. Kurang ajar kon. Sopo iki cak? Lho to Darmanto mancing to. Robi, Dalem. kon iku ganteng. Ngidungmu enak wis bener kabeh. Nggih. Lah apa kon ambek sapi teng iki lho. Lho sapi sing tutuk sapi teng Tut. Jumbleng. Biasa cak. Wong nganggur. Siji ambek dhewe. Pengusaha ya cak. Ya iya. Gak ngonone Pak Kentut usaha apa? Nih, ngene. Saya minta tolong. Heeh. Robi dan Ucok
iki rak butuh duit ah. Heeh. Iki tak dadekno boneka dari India. Boneka India. Oh, kon koyo boneka santet ngene. Wah ajar. Boneka santet ya apa sih? Modelono boneka santet. Gendut ngene kok boneka kok koyo iki lho arek koyo badak kaya. Arek, Nggih, Pak. Robi, kon tulung nang ngarepe pasar Balong Panggang. Tawak-tawakno ono boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Boneka ayu, Mas. Boneka ayu. Iki iso koyo ngene, Pak. Tolong digoceli iki lho. Engko tak kei komisi. Berarti aku membantu marketing penjualan nih sampean. Ya. Ucok, kon nang ngarepe pasar Benjeng. Melok tawa-tawa ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Lah aku iso ngolehno pembeli. Alah sing penting komisine. Oke. Berangkat. Ayo Cok, budal Cok. Aduh. Aku panggil ngambek Ucok Lah iya, Cak. Dadi opo iku? Embo Engko asile ya apa iki? 50-50. Separuh-separuh. Ya wis. Temenan lho. Kon ana wong aja ngomong. Berarti meneng ae. Kon berarti dadi boneka. Iki antene. Tek. Rungokno. Iki nek tak tarik iki urip, munine cet langsung menyanyi dan menari. Sewaktu-waktu iki tak tarik, suarane tut harus berhenti. Siap. Oke? Siap. Tak coba. Tek. Boneka cantik dari India. Asik. Boleh dilirik, tak boleh dibatot. Kok dibatot? Oh suarane tut kok batot. Iki teti berarti dut. Iki tadi kedun. Iso Cak. Iso ya. Pokoknya 50-50 lho ya. Iya yo. Nek perlu aku gak njaluk, aku ngesakno kon utangmu Iya, iya, akeh. Cak. Wis meneng wae. Engko nek ana wong menengo. Iki anten ya ke atas ya. Engko nek ana wong. Bapak-bapak, ibu-ibu, sayang anak, ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari untuk hiburan keluarga. Monggo ingkang ngersakaken ada boneka lucu dari India bisa menyanyi dan menari. Monggo Pak Slamet, monggo derek ingkang butuh hiburan keluarga, ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Loh, mangan karo mlaku. Emang selak dikumpul selak kok nang pasar iku. Sampe apa ndok kene, Cak? nyambut gawe. Lah kan nyambut gawe kan ndok pasar biasa sampean dodol dulinan ndok pasar. Iya, iku tak pasrahno karo bojoku. Aku ndok kene promosi dodol boneka. Dodol boneka. Lho sampean nak bedino pas dodol boneka mainan anak-anak to ndok pasar. Iya, iku di bojoku. Iki ada boneka sakjane metune tahun 2027. Heeh. Iki dikirim dari India. Sik ta, Cak. Gak usah banyol. Wong penggaweanmu lho, istilah iku paling adoh sobomu ya paling ya Surabaya, Tuban, Jombang, Krian. Teko India iku lho oleh merek trono iku lho gek kapan? Dikirimi adikku. Heeh. Sing kuliahe bareng awakmu kok lho. Heeh. Nano. Sing kuliahe bareng awakmu. Iya. Iku no India memproduksi boneka. Lah iki dikirim nang Indonesia kon ngedol aku promosi. Oh, lah ndi bonekane? Ya iki. Wah, Apik. Persis manusia. yo kulite persis menungso lho. Loh, memang dibuat sedemikian rupa. Oh, kulite lho padha karo kulitku ngene lho yo. Ya iya. Wong panjen yo Boneka sing biasa kok dolok pasar kok plastik ngono iki ya. yo plastik lah. Lho iki kulite lho. Iki bisa menyanyi dan menari kok. Bisa nyanyi dan menari. Ya iya. Sik to, Cak.
Lho, enak matane ya. Persis wong ya. Persis wong. Heeh. Woi irunge. Kayak wong. Ah. Ki anteni. Cak, sik ta. Iku mang aku gak salah krungu ta, Cak. Bonekane kok pas tak demok gone irunge kok iso meni dancuk kering ngono. Dudu boneka iki sing ngomong. Sapa? Iku siaran pada waktu polisi mengejar Hah? preman. Iki kenapa iki? Premane miso nyaut. Lah iki ono antene iki lho. Oh, iki anten aluminium ya. Nah, iki lho antene. Lho lah ya, antene kan iku ya. Lek udan-udanan ngene iki paling gampang nyaut, enek siaran berita kok kono-kono. Nyaut ya. Wong ono antene ono magnete. Lho lah ya kok lucu ya iso dancuk kering ngono ya. Siarane kono lho, preman dikejar polisi. Oh, lho lah tapi ngene ngomongnya iku mang jancuk kering no. Lah kok preman jumber polisi kok kering? Lah yo preman iku diuber polisi nangkal paku. Oh, ngono Lha to. ana persis wong. Oh, persis lah iya. Kayak wong. Iya kaya wong. Iya. Lho nek susu-susune ngene ya. Persis. Lho, ya. Lho Persis. ya. Kok gak padha karo wekku ya? Rasane iki ya apa? Heh, iki kok rada-rada. Lho. Oh. Apa? Wong iki boneka kok ya. Bonekane kok apik ya? Apik. Iki dileboni ngene kok ya ngene. Ngene ya? Ya ono magnete rek, ono magnete. Oh, anak magnete. Oh. Lho, Cak, sik ta, Cak. Lek umpamane iku iso menyanyi dan menari, otomatis kan batune entek akeh, Cak. Batune iku gak akeh. Batune iku cuma 3. Sing loro iku bunder, Heeh. sing sitok dawa, manggone nok kene. Mustahil, Cak. Wong yo boneka-boneka sing cilik-cilik ngene kok lho robot. Heeh. Iku kuwi minimal enak sing 8, 9. Lho iki lho Iku lah ukangane bat- gedene kok. Iku lah baterai biasa. Iki Iya. tukune kudu nang supermarket. Terus gantine Cak, aku kok tuku. Ya, Nduk ndi? ya dicopot terus diganti ngono. Tak delok sik ya, Cak ya. Iki lho. Lah, delok ana. Hei, meneng wae. Meneng wae, kowe kok didilat goblok. Cak. Cak, sik ya, sik to. Jaremu kuwi ku lek batu kuwi ya lek saruh kuwi kan benda mati to. Heeh. Benda mati ku kan atos. Iya, iya. Lah iki benda mati kok meh padha karo wake bojoku ngono. Kok padha mbek bojomu ya apa sih? Lah ngene kok iso krembuk ngono. Iki baterai khusus boneka dari India. Memang begitu. Berarti lek boneka teko India iku batune mesti iso but ngono Ya ya. kadang-kadang ya dilu, kadang-kadang iso ngadeg. Ngono lho. Iku mangi ku ngene kok ketoke koyo jamur kinoki ngono ki lho. Oh, samur kenoke. Iya. Memang begitulah baterainya boneka dari India. Iso mlungsuk ngene iso krut. Tuku nang supermarket lah ngono. Ngono ta? Iya. Boneka dari India. Takok batune apa? Batune. Lah terus ngene iki ngakakno nek kok ndi, Cak? Iki. Nguripi. Iki ditarik, Heeh. suarane tet. Heeh. Nek kudu mateni iki. Ditarik munine tut. Berarti iki nguripi. Heeh. Iki mateni. Heeh. Coba ya, tak coba sik ya. Bisa menyanyi dan menari. Heeh. Boneka cantik. Ojo sekali kon boneka kok merangsang. Bonekane kok nguber sing katene nunggu iki piye to, Cak? Ana magnete rek. Aku lak wis ngomong ah, ya ana antene, ana magnete. Dadi nek ana wong wedok nyetel, iku nduwesek ngono wae. Oh, langsung iku ya Yo. nyetrum. Heeh. Berarti iki udan-udanan iki wate dhuwur ya, Cak. Ya iya udan-udanan ya. Waduh, lek ngene iki umpamane nek udan-udanan gak usah didelen jaba ya, Cak. Ya terserah dek endi ae. Lho nek didelen jaba lek jadi tarik cilik
masih cilik, karepku tak dalan jero terus ditamplekno nggone tembok. Gak apa-apa nek wis mbok tuku. Terus rada dhuwur titik, amre rada dhuwur piye? Ya dekek tembok sing dhuwur, sekirane arek cilik gak gaduh. Supaya gak rogur, ya bathuke iki dipaku ambek paku judur. Berarti pas kene ngene iki. Ah, dipaku sing duwowo, dincepno tembok. Kene siji, Oh. kene siji. Ah, Terus Wes. apa deh? Tak goyak gini ya. wis gak gedulinan arek cilik. Oh. Iki piro Cak regane Cak? Ya sementara iki memang masih promosi, ya wis 50 juta lah. Hah? 50 juta. Lah iku duwe kabeh. Gak campur geragal. Ojo sakmono ta Cak, aku ngenyang Cak. Iki nek wis kadung metu tahun 17, gak oleh 200 juta iki. Lih, ngene lho Cak, iki mang aku kan apa digawani bojoku taji kuwi ya. Oh. Duit jagane slametane mbok wek. Dikokon blonjo. Lah lek terus engko tak entekno aku gak seneni. Ya ngomong ana kanggone. Nek kene gurung ana lho boneka iki. Yo sik. 50 juta lho. Wes iki anak duit 10 iku. Kurangane. Kurangane kapan? Yo aku tak transfer mari aku ngomong nang Aji. Ngono. Aku seneni engko. Iku jagane slametane mbok wek. Kurang 40 juta lho ya. Iya. Tanteni nang omah. Iya. Wis aku pasrah ambek awakmu wis mbok tuku. Iya. Umpamane kon gak seneng cete, tukokno kertas gosok. Gosok ono sok. Mari ngono ganti cet. Cek. Lho, iso muni melencet teh. Radio RRI Surabaya siaran pedesaan. Oh. Yo Cak, tenang. Yo. Wis iso nyetele. Wis iso apal. Sing kanan iku Kita nyetel, nguripi, iki mateni. Mateni. Yo, wis. Wis yo serah kon. Yo, wis, Dene Cak. kon wis gak seneng bosen bambosoi bensin obong sak Ngono karep. yo. Mbok wekku dhewe kok. Antane cebloki lho, Cak. Yo rek. Wah, baute kendu ki rek. Oh. Bisa menyanyi dan menari. Wis yo seneng yo. Iya, Cak. Tenang. Berarti rek gak seneng masih dikentirno kali gak masalah. Dibuat nang berantas gak masalah mau wewekku dhewe. Sopo katene? Katene nyeneni. Iki meneh lek tak engko tak gawa mulih, irunge tak tukokno ampras. Terus iki wetenge tak papres karo benduk. Cek rodok papres ngene cek koyo boneka asli iki, crit ngono. Tak. Terus iki ya rodok Pinteran. Kowe jono pasar gak mule-mule. sik ngene Pakmu ya tak kandhani. Ngene. Tak kandhani, ojo nyocot sik sak gurunge. Aku lah mbok kokon. Blonjo kanggo slametane mbok wek. Ya. Ya. Kasih do slametan, ditunda ae. Ngawur ae slametane mati katute ditunda. Lah nek kono ngenteni. Omongo, duwike entek, sesuk ae. Ngene lho, Cak. Duwike tak ge tuku boneka. Ngono kok pantese arek cilik kono iku tuku boneka iku. Sik. Sampe nak ngomong sik. Dek, Mbak Nom, ojo nek nang pasar aja siswi, aku iki gak ono kancane, gak ono hiburane. Saiki tak tukokno hiburan. Hiburan apa? Boneka iki tukok tukok India. Endi? Iki. Kok kaya wong. Iki asli pengeluaran teko India. Kok kaya wong. Kacau. Kok sampe Cak, duitnya kurang 40 juta. aja kuwatir. Nek 40 juta, ku tak WA ya. Iki iso nyanyi, Cak. Iso Oh. joget. Lah, dikandani anane aku wani tuku larang, iki kena ge hiburan sampean. Gorean tekan ndi? India. Oh, India. Kayak ku Daniel iki. Teko India, Cak. Piye sih? Yo, tak duduhi yo. Lek iki nguripi. Nguripi. Ya. Iki mateni. Si.
Udah jawar. Kacau. Iki kena kelengan. Kak, jajalno ya. Boneka cantik dari India boleh tak boleh dibatu. Lah kok ngono? Ya tak pateni ya. Lah kok mateni? Tak pateni. Iki sing mateni, iki nguripi. Kok kaya umpong ya? Loh, ajane boneka pengeluaran 2027. Iki ditokno saiki. Ditokno saiki. Teko India. Teko India. Iya. Tapi kok kaya umpong iki. Cak, Udah. Kacau iki. Cak, aku tak mulai, tak jopok motor ge ngusung boneka. Kok motor apa? Jarene dump truck. Ada damter trailer. Trailer. Ya, ge ngangkat kudane. Lah apa lo, Cak? Ambulan. Gedine iki. Ambulan. Ambulan. Ah, iku cocok. Kok kaya umpong. Cak, tak tinggal mulai sik ya. Ya, ngegato motor ge ngangkat iki. Yo, tak Engko ayo dicenteng lho kula omah. Loh, lah ya Jejere tawon iki lho, jejer tawon. Lah lah apa kok jejer tawon? Lho, juntut tambah gedhi. Ngono ya. Tak mulai sik ya, Cak. Ya. Eling. Eling. Iki nguripi. Nguripi. Iki mateni. Terus aku nek nguripi ora iki. Nah. Aku tak mulai. Ya. Ya. Kok kaya umpong. Dimang. Iya kayak kok gak muni? Kleru ndi? Sing ndi? Ayo entuk. Kaya umpong. Masa tuh golek cah inti ya nang nyawa. Mrene meri tuh kok dhewe kana. Wong baca. Lho. Aku digoleki 3 tahun lah bosok dasku. Bangka pengen ganteng kecer brak. Ora bisa. Tak kaya umpong iki. Kok kamu gak dianteng? Tapi lan ngene kok gak digempok. Kacau. Lah aku digoleki iki saulan gendut dasku. Oh, ditenono kon. Wah, nanti tajiku.
Ampun, Pak. Pak, ampun, Pak. Aduh, susuku kok masuk dok, Pak. Aduh, enak, Pak. Ya ikut Pak Bentile. Asu. Apa sih iki? Lho, palapo. Aku dibaca iki. Si sepurane iki mengaya aku jaluk tulung Okta meneh wayahe bayar BRI gak di duit. Ngene iki kelakuane. Ya tak balik. Ayo balik weh. Nyo duit tak balekno. Sepurane sing akeh. Meneh aja kepindhone lho ya. Ya wis sepurane. Ayo rene. Ampun, Pak. Ngene iki kelakuanmu. Boneka. Kali kong iki. Boneka. Ora bonekaan. Gak kaya kok kaya wong. Ya wis gak apa-apa sih ya sepurane ya. Saiki lakone Budi Wijaya iku apik, lakone Putri Solo. Oh, apik. Heeh. Sepurane ya. Duitmu tak balekno. Ya sing suka sulap nanti. Tukang sulap gugur. Wes, Dut. Meneh-meneh aja pindhone ya. Wis sepurane ya wis. Iki sekarang ana penipuan iki. Heeh. Ya wis matur nuwun kon sadar. Iya. Ayo wis. Acak. Heeh. Ayo, udah.